rumangsa kasiksa banget banget kula. Apa yang kudu meneng kaya ngene kuwi dia. Kedahipun si budidaya to Kang. Sir carane piye dia? Kula badhe cara. Kula badhe ngawontenaken sayembara Anake sayembara. Iji. Sayembara apa kuwi dia? Bisa sinten kemawon ingkang saged ngolaken kula lan panjenengan saking taman Pralambha menawi wonten bakal kula angkut dhuwur Sinarawati yen kakung bakal kula sultani Kaya ngono dia. Aku kang usai. Sewu panjenengan menika sinten? Aku Damar. Kang Mas Damar Wulan. Jan badhe mugi patung kaya kula. Nicholas. Wingaten saged diajeng. Iji kanggo kang besar Kan kaya ngono ya bakal disuwitani ya diajeng. Iji Monggo. monggo Kang Mas Sulawesi Kang Mas. Nyun, nyawon ora. Taman iki taman Porolindo. Maselonganipun ingkang garwa wainga ya kanggo bojoku. Nggih. Wainga kalau kuyengan ora. Iki ora suarane bocah lanang nyoyo. Ah, kegarwa menika kan ruange sandiwara radio. Monggo nyakar radio. Udah TV. Cak dokter ya nyun. Yon, ya ngono kae. Sawange ya Yon. Aku karo kene kira-kira blas ya Yon. Wah, nek barek sampeyan matur nuwun ning kathah mriko. Ya ampun. Wis sapa ngono ya? Aku Damar Wulan. Senopati Majapahit kang kautus supaya ningkas Jawa. Loh. Serai Ratu Majapahit. Sampai. Pecah sirahe rai. Metu kecap. Tunggu ya Yon. Piye iki? Aku kok kon nunggoni mayit kok ning ate urip tekek aku piye? Maratuwa aku mati tak tinggal nonton toprak ada. Kayak apa nunggoni kowe? Yen ngono Gusti Adipati minak jingga ora tresna karo aku. Aku bali ning desa dodol kemleh. Apa suwitane? Ya. Aja mau meneng bae. Ayo budidaya diusadani ya diajeng ya. monggo kanggo Kang Mas Ora nyono babar kisah. Jebule katik dayane minak jinggo edak-edak. Pancen menika Mas Kang Mas. Kula aku njaluk tulung kelawan sliramu sak. Sabiyantu menapa? Gelem sliramu nyolong piyang delih minyak jinggo. Kados ngaten. Godho wesi kuning lan pedang unta supaya Kados ngaten. Rantos sawetawis Arah iki Kang Mas. Ayo Monggo, diajeng. monggo. Kang Mas Damar. Godho wesi. godho wesi kuning Lan menika pedang. pedang unta. Piye lho Yon? Kowe mau wis mateni bongo iya. Kowe mesti Kowe saiki kok isih urip. Sapa sing ngrepno kowe ya? Kang Mas. Heh, Kula ingkang nguripi Kang Mas Damar Wulan. wae to puyengan. nggih Kowe sayangku, saya kok diwayo kowe bojoku. Aku rong tau mbok uripno. Malah kowe ngrepno Damar Wulan. Lah injih to Kang Mas. Lha ana kaya ngene kok nguripno kaya ngono. edan kok Wong wedok disamber genap kowe.
Ayo sing bagus ya Iji Ki. kamu. Damar Wulan Minaji lho, ngambil sego wadang kuwi ku tanding karo aku ngono. tak tataki apa dadi kekarepan. Bodo wesi kuning pedang kuntu saka nyono. Kuwi piye andelmu? Iya. Endi wujude Minaji lho? Nyon. Tuh. Saiki api-apian aten. Blambangin pengen bojoku sing sekar yo pengen pisan. Jenengan Aku ra kek buta. Kula sing mboten buta kali jenengan. Nek pusaka gorene nyolan Ora bakal tak ulungke. tak rebut. Baku kowe kudu tak Tak pikir jel. kamu. Loh, Hasan, Hasan. Romo. Ya wis aku pasrah bungan karo kowe Damar Wulan. Yen to kowe sak gloron melu-melu lawan iki bakal tak aturke terus. Moga aku gak melu. Kula tresna lho, Mo. Kula tresna kali Damar. Tresno, Tresno. Ya Ji, kula tresna kali Kowe Damar. tresno kan Damar Wulan. Nggih, Mo. Ya wis. Ya reci iki mawon. Wis aku bakal dadi seksi. Aku dadi sampeyan iso seksi. mateni karo Ya. Adila yang seto. Bayar begitu. Aku wis kelakon tetandingan kelawan Minaji. Malah kaporo aku wis nggawa mustikane Minaji. Sampun pejah Wis mati. minat jinggo Menawi kados ngaten Kang Mas, panjenengan ampun kesuso tumapak wonten ing Praja Majapahit. Langkung rumiyin monggo kampir wonten ing pepatihan kemawon. Oh, iya. Ait menapa kanggo Anjasmara menika ngantu-ngantu rawuhipun panjenengan. menika leres. Nanging nuwun sewu menika sinten? Waito adalah Buya. Iki garwanipun Minaji. Menawi kula tingali panjenengan menika lumrah. Kemarin kula badhe bebantu beto wontenipun bukti menika. Kaya ngono wis. Nulungaken Kang Mas. Diulungake wae. Dalah apa? Wis, waito punya bojone. Mati diodol-odol darak tinggal mulih. Monggo Kang Mas.